Ngapurane taun iki aku ra iso bali. Ngapurane lebaran taun iki aku ra bali. Kowe rati dhewe kanane lagi kaya ngene. Aku pengen percaya kaya apa kangenmu karo aku. Manut wae anjurane pemerintah tahun iki awake ra ketemu. Virus corona ora bakal iso misahke dhewe, apa meneh cara ora bakal iso. Selagi awakmu pasrah Gusti cetolan patimu, awake dhewe mesti ketemu. Virus corona ora bakal iso misahke dhewe, apa meneh cara ora bakal iso. Selagi awakmu manut anjurane pemerintah tahun iki lebaran lewat HP. Ngapurane taun iki aku ra iso bali. Kowe reti dhewe kanane lagi kaya ngene. Manut wae anjurane pemerintah tahun iki wae dhewe ra ketemu. Virus corona ora bakal iso misahke dhewe, apa meneh cara ora bakal iso. Selagi awakmu pasrah Gusti cetolan patimu, awake dhewe mesti ketemu. Virus corona bakal iso misahke dhewe, apa meneh cara ora bakal iso. Selagi awakmu manut anjurane pemerintah tahun iki lebaran lewat
HP. Virus corona ora bakal iso misahke dhewe, apa meneh cara ora bakal iso. Selagi awakmu pasrah Gusti cedolan patimu, awake dhewe ya mesti ketemu. Virus corona ora bakal iso misahke dhewe, apa meneh cara ora bakal iso. Selagi awakmu manut anjurane pemerintah, tahun iki lebaran lewat HP. Tahun iki silaturahmi lewat HP.